Ya. Lah kok mikir ngelurut piye? Lalu mikir. Mangga. Hai. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti kae tak suwang mbok aja ngece bodang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis yen lakon nyanding lirane yen si podangan nunduk ati keperanan Para kanca sragen kaya. wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan agawe sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga
lakon nanding slirane bagus dewe, ireng-ireng dewe, ganteng-ganteng dewe, ganteng tenan Yanto, ireng-ireng dewe, bagus-bagus dewe. Ayo yo. Yanto, Yanto. Mbah Cakra lagi. Hey. Jur kelingan rama kemuyune tresno lan kasih sayangi arep atiku lakon ati bojone nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati arep atiku lakon melu duweni ada semut durung rondo ojo direbut ya sumpah ning baki yen kula sida dikawin dekateng ati ora bakal ganti ya
Jos. Jas ki tim Monggo Pakde Bandi. tim pemburu sinden ya baru datang. Nggih. Saiki wis kepatok Gandeng niki nembe ngerapi daharan. Niki pokoknya sak lagu Kas. Udan kangen. Sak lagu Ngas Nggih. nggih. Saiki wis kepatok dadi rujuk manduk ilangke rasa jemu ati lega wis ketemu ya
udan sak rodaping netra ati lega muga antuk tombo Engko pisan po Bindo dan kangene. pun nyarah jenengan pokoknya wong sepuh nek manut penak mbak Oke. Nganti kegawa ngipi gawa-gawan sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ono sa nggih matur taun nono windanana tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali paweku uga ngebalas janji-janji aku kang setya satu tak anteni nganti saelengku yo jan gayeng tenan ya Sri Gayeng, apa meneh nek jenengan nanggap meleh? oh iya somben aku sunat Nggih no. ya Aja lali yo paweku uga panas janji-janji aku kang setya satu tak nganti saelengku Ayo Bang. Lo. monggo tayub Para pemburu sinden merapat. Mas, kijing miring, kijing Dek ratih monggo mriki kambil bolong, sisane bajing. Mas, Bapak Wagimin jorakane kayu aja ngono. sugeng kondur Ya Mas, kijing miring, pelarak disampirke. mae Mae jarang ora orang ngampirke papayanyo. Kijing miring, tembok ting calon neng
yang kedua. Pemburu sinden, monggo mlebet. Ayo, jebak grup. Selamat datang Mas Jepit. Jos. Pemburu sinden. Oke. Sugeng rawuh pemburu sinden. Kicing miring. Selamat datang. Ya, halo. Terima kasih. Ayo. Terus kayak guguk Asmoro, Mbah Suroso. Oke, bose. Lek bongke. Lalo lalo nano. Oh. Laron cokek merapat. Ya. Pak Bayan masuk. Yen lewat aku kelingan Gubuk kae. gubuk kae biyen tak goleren Owe. Ya, oke, sedang. Laren sesuk tak dodol. neng cagak kebak tulisan Warna apa? warna abang tondo isih sayang monggo Mbah Dipo mangke ditutup Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tanggo andem tresno. Ayo. Tanpa bantal, tanpa kloso, ketabati, ketamon asmara. Masuk Gubuk kae kebak ento Ayo. payah Oh. dadi jatena. Gubuk kae kebak ati wayah wengi. payah wangi Rino. Ae. Iya ta. kesuwen ora nyekel mic nek bingung ora. Yo Ayo. Cedhatan sajroning ati Nora luntur saya merati Oh. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara asli laras yo barang SPL
Tanyub. Ya. pisahan Ayo we, aku pilih joget timbang nyanyi. Oh. Monggo Pak Sardi Pandhe lagune sesediman monggo duet mriki. Nggih Pak De. Monggo. Oke Pak Culeng monggo. Lagune sesediman. Monggo Pak Sardi Pandhe duet mriko lagune sesediman monggo mangke jomlangke. Mas Pandhe. Ayo. Ya. Ya. Ayo garap-garap para pemburu sinden. Kendang piring yo Mas Bintoro. Masih bersama Asri Laras. Ya.
dari Jakarta ada juga Mas Heri Sumbawa. Selamat malam. Ayo. Janji tresno diseseni. Lintang-lintang tengah wangi. Ati kang nandang asmo
Ayu ya, ayu ya. Ayu iki. Gen seneng. Ayo, Ben. Goi.
manuwun laron cukek. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya ya. Pating lempor krungu swaraning motor rame-rame satengahing dalan gedhe jam-jam rojeng padha asesora gagas rojeng rarati taran kebun kebotan potuko ora emot mring bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebatut bisa agawe pepakir Pating lempor krungu swaraning motor rame-rame satengahing dalan gedhe jam-jam rojeng padha asesora gagas rojeng rombongane Joko Kebun kebotan potuko ora emut mring bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebatut bisa agawe pepati nggih matur nuwun wedalipun monggo Pak MC Nggih, Pak Bayan. Astri Larasio. Sewu, oh
aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora weruh saiki nene dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjimu biyen kowe saguh ngenteni kowe lan aku wis dadi jodhone ora kena prawane tak anteni radane Asri Laras SPL Audio pemburu sinden merapat laran jokek mania biyen mulos sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane kamu digawe ora weruh saiki dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjimu biyen kowe saguh ngenteni kowe lan aku wis dadi jodhone ora kena prawane tak anteni randane selawase kembali Pak Bayan sun Iki benak ora mulih ora apa-apa. Apa iya? Asri Laras lho ki. Iya iya.
ora kelingan aku wingi lumora pamitan iya yen ngerti mesti berantakan aku wedi yen kanggo jalaran aku iki yo wis ngerti sampeyan iki lunga mangkat wengi jare lunga ning Semarang kabeh mau mong kanggo alasan masuk bola bali kok cemburu dek rino wengi kowe ngajak metu asai tak rewangi awakku guru jebulane ana wong cemburu yen ora entuk cemburu mas mbok sliramu ana ngomah turu karelane nggonmu lunga kabeh mau jaipong mas Asri Laras yo bareng pemburu sinden Laron Conge Indonesia Bagus Multimedia SPL Audio Asole Masuk wong lali ora kelingan aku wingi lumora pamitan lungaku menyang bayanan kowe mau di jalaran Aku iki yo wis ngerti sampeyan iki lunga mangkat wengi jare lunga ning Semarang kabeh mau mong kanggo alasan ayo bola bali kok cemburu dek rino wengi kowe ngajak padu hehe tak rewangi awakku guru jebulane ana wong cemburu yen ora entuk cemburu mas mbok sliramu ana ngomah turu karelane nggonmu kabeh mau kanggo kaluwarga tujuane nuwun matur nuwun Barang Asri Rasio masih bersama pemburu sinden Laron Conge Indonesia Bagus Multimedia SPL Audio Asal masuk biyen nalika arep lunga Mas Gando keke antarku ana dodo tangis tak aras kebak rasa kowe kondo yen bakal setya ing sabrang ror keteke sabrang
Bocah lagi setahun kerja, aku ketemu kanca desa kandha aja banget nalongso jare-jare kowe wis kena godhoyo. Aku menyat banjur bali menyang desa. Kaget ati semu ora percaya. Tekan omah ulem wis ana meja. Sesuk-esuk sliramu palakrama. Arane jebul kowe ngapusi atiku lara kinawa ati. Arane jebul kowe blencani atiku lara Mas, diwalik. kinawa Jaipong. ati.
bersama Laron Cokek ugi pemburu sinden. Sesarengan Asri Laras pemburu sinden mania Mojo Gedang tak pernah ucap hello hatiku melambai hawi mau Malaya mania tak pernah hancur hati melambai hawi mau Malaya Asri Laras ayo le gede pangapuramu Dimas pepujianku jantung
Masih setia streaming Bunda Fitri yang di Jakarta, Mas Heri Sumbawa, Mas Tarnomania Jaya, Asoy. Ayo. sing gede pangepuramu nimo atiku iki yen banjur ngelingi bocah Awas yo. apa tenan sida dadi Kalaju loro ati loro Saboyo Mas. Lorati loro Saboyo sapupuh wae. Lorati loro sapupuh wae. Garap sampah. Aduh hujan. Cokeknya Indonesia asli las. Kurang opo aku iki dadi wong priya.
dipun pungkasi. Tua-tua anggil jamin tuku tali menyang daman numpak andong ora peduli nadyan tenom saenggon. Ayo Saking bagus Sinden perahu layar. Kanca ing dise gembira lare rapera banyu segara anggian numpak alon raune Terus manten kadang-kadang asli laras bakarya wonten pun kompositor Mister Bit kadah kirang salopat nyun pangapunten bila taufik walhidayah.